berontak umbul-umbul. Ora urung kok karo gawe kesro. Walah tenang. Jangan lupa malam hari ini juga ada bintang tamunya. Gareng. Sapa? Gareng. Wah. Sik tak dublak tungkake kae. Sapa Kurawa? Bala dalah. Gatut kaca ngapakake karo Praptago. Ya, apa-apamu, Pakde Kartomarma. Arep apa kowe? Tak loke sak dosamu karo Semar Badranaya. Luwih arep maeka karo Badranaya. Aku sing ora trima. Ah, bocah wingi suruh mati dening Kartomarma Majwa. Tebiaki lagiamu. Ora dalah, edan. Malah menteleng. Wah! Mudar! Ya. Acak! Wadah! Apa ora iso seru aku. Padha ae aku ya seru. Lek wayang ceklek nggo. Wah! Wale manuta le plusuh Pakde mundur sasana le. Aduh ya. Wadah. Wah. Wadah. Wadah ya. Benar. Ha ha. What? Ha ha. Ha. Oi! Wah. Wah. Woi. Wayangmu cekleken to, Mas. Katon lembeane merak ke simpir temono kowe kok. Yo. Ledang.